Sugeng Enjing, Ibu Kepala Sekolah SMA Negeri Setunggal Salaman ingkang kinurmatan, Bapak Ibu Guru saha karyawan karyawati ingkang kula hormati, lan kanca-kanca ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kita sami ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun keparing-pareng kanugrahan lan kasarasan saengga kula lan panjenengan sedaya saged makempal ing wanci menika. Ingkang titi wanci menika kula dados pranatacara badhe ngaturaken susunan adicara inggih menika setunggal atur pambuka, kalih atur pangandikan saking ketua panitia, 3 pentas seni kelas 10 lan kelas 11, sekawan atur perpisahan saking wakil kelas 12, gangsal atur pangandikan saking kepala sekolah SMA Negeri Setunggal Salaman, lan 6 penutup. Adicara kaping setunggal inggih menika pambuka. Monggo kula lan panjenengan sedaya kanthi maos waosan basmalah sesarengan. Matur nuwun. Adicara kaping kalih menika pangandikan saking ketua panitia. Dumateng ketua panitia kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng ketua panitia ingkang sampun ngaturi pangandikan. Adicara kaping 3 inggih menika pentas seni karawitan saking kelas 12 lan kelas 11. Dumateng perwakilan kelas 12 lan kelas 11 kula sumanggaaken. Matur nuwun. Adicara kaping sekawan inggih menika atur perpisahan saking wakil kelas 12. Dumateng wakil kelas 12 kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng perwakilan kelas 12 ingkang sampun paring atur perpisahan. Adicara kaping gangsal inggih menika atur pangandikan saking kepala sekolah SMA Negeri Setunggal Salaman. Dumateng Ibu Kepala Sekolah kula sumanggaaken. Matur nuwun. Adicara ingkang kaping 6 inggih menika panutup. Monggo kita pungkas adicara ing siang menika kanthi waosan hamdalah sesarengan. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula minangka pranatacara ngaturaken agunging samudra pangaksama dumateng para rawuh sedaya, mbok bilih wonten lepating atur anggen kula matur. Pungkasing atur, Sugeng Enjing.